Ya, mulai. Pun mulai. Miring Kang, nek iso. Miring ngeten. Nah. Oke. Mulai ya. Pun. Ketel nak aku ngarani ketel. Delok anu mergo anu coba lho iki sembek cekidak kijing lho, kira. Yo, gede ngono kok. Walah. Lho, iki sampean ora waki. Malah Jebule cetek ngene jebule. Asal jebule. Mane grogoe ngisor iki. lha iki kijing to, Pak. Lah wis sak ngono kok. Lah ya. Nah, yo. Iki sing tengah kene durung rumah. Nak kuwi iki sasingkas menawa wis gedhe ya. Wis anu kuwi panen iki rong sasingkas. Rasang sing urung rumah. Dan sehat kok. Akara. Baik. Wong mbok aku sing delok tok kok dhuwur iki nak akeh kok bener kula ora. Wong ngenane wis ngembang kok. Kula niki Kang syukur ganti kula Kang. Tapi di sing tengah. Nggih. Ora akeh. Pateni sih, pateni. Nggih.